Seger. Esuk-esuk ngene iki arep ngopo? Kerja ya prei. Peteng luwe yo ngene iki. Supaya nak peteng luwe pikiran ra iso masuk iki. Mending mancing wae ya. Mancing untuk lawuh madang. Cocok iki. Cukup peralatan sih. Pancing ke jaman cilik tekan saiki ya wis ora tambah dawa-dawa. Padahal sing duwe tambah dawa. Cocok mangkat mancing golek cacing sik iki. Gas. Masuk iki tempat cacing. Cing. Cacing. Masuk iki cacingnya oke, gede-gede. Oke nak iki. Cukup. Oleh akeh muga-muga oleh lawuh sing akeh. Mangkat. Pit ya dhuwur men iki. Wah. Ger. Mancing ini ternyata ya penak ya. Seger. Iwake akeh. Akeh. Sing ora penak asline wing siji. Ditinggal pas lagi sayang-sayange.